Ayo rasa nganggo sandangan jo ora apa-apa. Ya iki diantu-antu para pamirsa semene akeh. Ya. Mangga. Wah, ketok lanange saiki. Aduh, saiki ya. Di mbak. Jebule cendalu pasena. Wah, ayo saiki ketok lanange tenan. Gleling tenan. Iya. Sakderengipun ngaturaken apa karo kanca-kanca dalang Sena. Kula nyuwun pamitaken Mbok Nisukina ra iso rene, nggih. Jenenge pangkat sapa? Sing iki Pakne cilik Sukina. Mbok Nisukina mboten saged mriki kersanipun leren sik jaga kandungan mesake ya wong wedok serkoses meneng omas e. Kula ya jenenge kan ya dadi keluarga kene kok nganti absen ya kebangetan. Iki Pakne gedhe Sukina sing mangkat ben sik. Aku saiki krasa kowe saiki lagian. Kowe nek nang panggung rangkul-rangkul mimin to. Asline ya kaya ngono kuwi sing. Asline ya ngepek lho kene. Nggih. Di Pak matur sembah nuwun awit kanca-kanca Dalang Sena ya alhamdulillah ya nek dhewe iso melu ngemum kanca-kanca Dalang Sena sing melu kuwi dadi kondang ya. Kejaba nderek Pak Sena ya kanca-kanca sing luar biasa kerja keras matur sembah nuwun. Nggih, streaming. Di balik layar ternyata ada pejuang-pejuang. Sing tanpa dipengerti oleh kanca-kanca sing mirsani nggih. Nah iya. Mbok ngantuk jatahe bojone barang njaluk ora dikeki mergo mengarep streaming. Iki wis ana sing nunggu kowe le. Sopo? Kuwi jatilane kuwi. Wah, lagi munggah. Bokonge kok tepos ora garing, Pak Rombino Udan. Loh, ternyata sudah menggerak mendapatkan pengorbanan ya, Pak. Leres nggih. Kalau wau panjen dipun danu, siang wau kalau sampun dipun tangleti kathah sangat penggemar. Mangke Mbak Mimin, Mbak Ampi rawuh mboten insyaallah rawuh. Piyambakipun menika piyai mboten badhe supe kalian napa ya kerjanya Dalang Sena Channel. Ya, matur sembah nuwun mulane. Lho, cah dadi wong wedoke rekoso ditambahi 10 senti kene ditambah sumuke ra iram. Kayak nek dikumbah ora garing kae dik-dikan ya lek tekan. Anjir. Lah saiki ya wis ketok nang. Pri, mula ya copot. Oh, trijine 6. Trijine 6. 11. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Mimin, Mbak Apri. Sampun kersa rawuh menika, sampun remen sangat kula nggih. Mas Hadi ya remen, kru kabeh streaming Dalang Sena remen dari awal 1 tahun 260.000 subscribe. Mangke kalian panjenengan mudidaya supados saged ngancik 1 juta subscribe. Amin. Mugi-mugi perjuangan yang baru 1 tahun ini ampun dadekke nglokro sinaosa wis subscribe-ipun sampun kathah aja nglokro ning nggo memacu semangat, co. Nggih, Le. Ana saiki wangun tenan ndundang lek ngono. Seminggu kepengker kula sampun sowan wonten mriki. Oh, nggih. Nggih matur sembah. Are ngopo mah bingung nggo pri. Kula niku asline. Kowe iki wong lanang nek candang lanang kek mah bingung. Asline kula niku mboten saged dagel, mboten saged nglucu, bukan tipikal pelawak sing pinter ning kula menika mergo panjenengan mengumpani kula ingkang luar biasa setemah yang bukan apa-apa bisa menjadi jarne penghibur. Nanti matur sembah nuwun Pak Sami Seno. Sami Mbak kulo Mimin. Nglengganani tasih kathah kekirangan kula kalian. Lah pun ngeten kok Mbak ae. Ning ngeten yang anger iruh tikus. Ah moncrat. Riyo malah apik kok ya.
Nggih. Ayo niki diantu-antu kagem para lenggas manten kathahipun. Ya. Monggo sak sampunipun menika menika gantos dalang saking Gunung Lawu. Aku tak gandrung kowe genti ya, Pri. Gandrung kowe genti. Iya, piye. Ya ceritane kok ya masa ya. Slendro. Apa nondo? Sinawang datan boseni. Masuk lek ben. Nyawang wong ayu aleman. Ceritane kowe wedok. Rekoso tak. Lah kok malah gila iki to kok nyambut gawe. Lah aku ngerti keseharianmu kok ya piye to. Ya gila to. Rekoso tak lakonane angger aku itu nyawang wong ayu lambene abang bareng emah-emah dong jati kok yo. Yen mati aku wis kurung. Delok prima sepo rene. Ada apa Pak Tim? Oh ya ora ono tenan. Datas SMP kok. Mula tutupi lendang. Jung. Angger tresnaku mbok jaga apa lek langgam melek manut ati kesiksa ya ora apa-apa iya gelo nggih ah sing kirok-kirok kanca-kanca rung tau mbak ora apa-apa iki rusak ora masalah yo liyane gelo apa sing kirok-kirok ati kesiksa men men to tambah pengertian utawa perbendaharaane tembang. Iya. Apa? Ati kesiksa nggih. Ati kesiksa. Ngatos-atos. Iya. Saking nggone ramot tok ya. Iya. Jaba kono iki jare tekan nganu kono. Endi? Tekan prapatan kulon kono. Yo, ati kesiksa. Gelok, selindro sakit. Ati kesiksa yo, ati kesiksa. Nggih. Napa-apa? Ben do dinganu. Ati kesiksa. Engko ra atimu kesiksa tenan. Apa pancen lakonku? Ati
kagungan katambah perbendaraan tembang. Iya. Lilo aku kutu